Lanjut ke malih. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya aliyu hai alim, idza faragta tatkala rampung sira minang hari saking sesuci, misale pun rampung wudu. Faqad ma'a mongko ngalapo sira ing banyu mau. Masful biyaiti kelawan ngusap sira kelawan tangan loro pokok batane ing gitok sira. Fakulan ngucap sira nek jenengan rampung wudu Pak nggih, tangan iki dibasuh kalih banyu wudu diusapno gitok leher bagian belakang niki. Nanti dereng Pak, dereng niki ilmu berarti nek bar salat kon ngusap, bar wudu kon ngusap meno telapak tangan diparingi banyu wudu dipesanten gitok mburi. Kali ngucap ngeten, subhanaka Allahumma wa bihamda asyhadu alla ilaha illa anta wahdahu la syarikalah astaghfiruka wa atubu ilaihi. Subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu alla ilaha anta wahdaka la syarikalah astaghfiruka wa atubu ilaihi. Saged mboten Pak? Maca tasbih nek mboten saged maca subhanallah ping 3 wis penake ngomong ngono. Nek tasbih saged to? Lah maca tasbih ping 3 karo ngusapno banyu ning gitok mburi bar wudu mau. Fadilahe napa? Tumanuli aundur ningalna ila ardi maring bumi wa kulan ngucap sira asyhadu anna Muhammad abduhu wa rasuluhu. Bakdo niku karo mandeng bumi maca syahadat. Syahadat saged to? Saged. Fa inna mongko sak temene nglakoni manungsa sama wong mau kala hada ing ikilah kelahon ghafarallahu mongko ngapura Gusti Allah lahu kadru wong sing nglakoni kullasyakiratin ing dosa-dosa cilik wa kabiratin lan dosa-dosa gedhe. Menungsane kebak dosa mboten Pak? Gadah dosa mboten? Kok jenengan saged nglampahi niki Pak? Dusakno leher bagian belakang gitok niki karo maca tasbih subhanallah subhanallah ping 3 terus nguwasi ngisor ngene karo maca syahadat ping 3 mongko Gusti Allah hapus ngilangi dosa cilik kalau dosa gede. Dosa cilik niku napa Pak contohnya? Pipis mboten cawit niku dosa cilik. Ngrasani tanggane cilik napa gede dosane? Gede. sing seneng rasa-rasa Pak, yang setin apa yang jaler Pak sang-sang niku. Oh jaler. Mboten krasa kadang ngrasani tanggane, ora krasa kadang ngrasani dulure niku dosa gede. Nek mentem dosa cilik apa gede Pak? Mentem dosa cilik nggih. Kok meneng to Pak? Allahumma sholli ala Muhammad. Kok jenengan nate nglampahi mboten sengaja nglakoni dosa cilik utawa dosa gede selain maca islah nglakoni niki bab wudu badha wudu nglakoni maca tasbih nyeplakna digethok mburi niki. Dadi juga banyu wudu diplokna gitok mburi ngeten karo maca tasbih subhanallah subhanallah subhanallah. Terus madhep ngisor madhep ing bumi madhep lemahnya tenunduk maca syahadat wis penake ngoten. Mongko jenengan rito ikhlas mongko Gusti Allah ngapus dosa panjenengan niku dosa cilik ya dosa gede. Allahumma sholli ala Muhammad. Yang berikan pertanyaan Pak. Pertanyaan mboten wau bakdo wudu mau surat Al-Qadar tujuane napa? Ngilangi susah. Bakdo niku ngepleki utawa ngusap gitok mburi karo maca tasbih nguwasi ngisor maca syahadat mongko Gusti Allah nglebur ngapura dosa jenengan dosa cilik ya dosa gede. Allahumma sholli ala Muhammad. Cekap Pak? Cekap nggih? Nggih. Lek ngoten insyaallah dipun sambung jumpa Kanjeng malih. Enten pertanyaan mboten niki? Niki jelaske bab wudu. Bakda wudu maca inna azal soal qadar
terus inna azal soal qadar kali ngusap kita mburi maca tasbih karo maca syahadat iso ngilangi susah karo di ngapura dosa panjenengan dosa cilik dosa gede. Allahumma sholli ala Muhammad.